nek bintang tamu kaya bintang tamu. Mandi, hei patung dia turun kedayunan jebol. Hei patung dia turun kedayunan jebol. Hei ngono wes. Duh, gandrung gue lagi sampuris. Hei mbok, hei mbok. Tabuane durung munai. Riko kok juga suluk, tabuane iki durung munai. Hah? Duh, sing rungok. Mbok. Gan durung, tabuane iki mau durung munai. Riko aja ndang juget ya. Oh jam 11 mu kon teko wis. Astagfirullah jam 11. Mbok, kadung tabuane wis muni beno metu joget. Sing langsung parkir nang kono hon. Hei! Tabuane durung munai. Kopok ae. Sabar kau. Godhong-godhong. Apa wae Kang sabune? Ya gara-gara awakmu iki. Pan Kang. Wis. Wis. Riko iki gandrung. Ya Allah. Riko iki ya. Gandrung. Oh senah. Dudu takon aran, sini takon aran. Riko iki nganggo kelambi gitu iki kan potongane kan gandrung yo. Alah. Gandrung. Kupinge rengat. Cak ngomongnya pati. Isi nanti kireken Budak iku. Sampan iki lak. Oh Edian. Tamu. Menti direken. Layur. Kok ketemu wong ngono iki? Sira kepengin jotos? Hah, temen Dik? Kopok. Emang ireng biayaran. Sampeyan ira kemplut desa ning ngira biaya. Cewek kan sira. Tolong ta. Nek ngomong piye? Ya iya. Paran. Ngomong paran. Kondisi iki Riko gandrung. semaur. Woi, aran Riko sapa? Emang kowe takon ono kowe. Piye? Osnia. Oh, saya aran takon. Alah paling demen menti, paling demen paling. Paling demen ning os. Kang dijemeni ambite kanan iki paran. Modele kaya cenguk. Panceng aku. Kowe bisi ora ngono iku. Ora tak bisi. Ya, Terus makan enak keri kok kan. kaya kutukan banyu kok. Solong tabuane iki durung makan. Engko ki iki. Nah. Aduh, oke, paham. Oh ketiki Kak. Hei, tabuane apa? Ciro metu apa? Wong sing sabar to lek ngomong Ora tae. Sabar kok wong budak kon sabar. sabar to Mas. Wong telu kari ngono Kang rungu ya. Kuping makane sering-sering. Oh iya. Kang bedekal. Periksa besok. Ayo. Alah kupingir. Isi kapuk trok ya. Makane dicak ngomong pati rungau. Joget karepmu ora joget karepmu ngono weh. Solo. Solong. Solong tabuane durung naik. Iki kopok ae. Wong isih sabar karo wong budak iku. Gini ngene. Riko kono. Mono katu tabuane kene Pak dikondol. Metu, oke? Kira ngartai. Adung metu, adung riko metu wae ngomong ya. Duh, aku capek entek. Kok kari gelis metu. Aduh, ditandyangi.
makin durung Hei, dikandani. banyu nek kene ning Ndang. Ah, Banyu nek kene ndi? kayak delok ngono kok. Kudu mules mati sing kono gandrung iki sun. Ada di burian aku. Ada acake gandrung ditarik mulai beriaka. Memet tuwe Kang. Aduh, ya. Kurang sitik wis kurang sitik. Pokoknya kementing metu wis. Ayo Kang, beriaka. Yo. Weh, ayo dong. Aduh. Oh. Aduh, weh, Mas, tabuhan entek wis entek. Mare metu kabeh wis. Metu kabeh. Abo. Abo. Metu ngong. Kang sampe bieng, bieng. Anu biak iki biak. Apa kowe? Dik, arep par. Aja dirok-orok esuk ketikane. Iki kowe aja duweni joget wis tembangane. Tembangane Tapi tawur. sepuriane ira kan sing pati rumah ono sing kurang normal. Mbak, jogede di skip ya. Maju dikir kok. Susu milu kolok Woi, nyanyi. Aduh, kai. Gedik ya, kok. Au gitu nyet. Kira-kira dong blewong saiki hukumane pirang tahun? dihukum jantung ojo wis ojo. Ya sing sida wis arep pateni wong iki. Ora oleh ngawur ae. Ning pasal 340 kono. Ayo kono. Iki wis temune wis metu kan. Gue metu kabeh wis. Metu kabeh wis. Nyanyi. Padha nonton. Isunku biasa ya tuh mare jijirku ku ayo nggawa gending lagu padha nonton Ya, kok dibeli. Ya kuwi. Ya iku arepe. Biasa-biasa Iya ya. Lomo. Padha nonton mare. Lomo. Aku ning ngarepe iku kebacaan barang iku. Mati. Padha nonton ya. Aduh. Apa? Larase Kang. Wis aja kate laras kuping cepat irung njaluk laras sih. Laras sira dhewek piyen. Apa? Ya. Ya mono. Maning. Aja dicepet. Iki adu cecer jual buang. Iki kayak aja dicepet. Aja cacaken ning mic Kang. Sore anak Riko karo jembet gede Kang. Oceng. Apa? Ya enak. Apa? Akbar. Sopo. Iding kasuk. Jirat kowe. Aduh, kelending ngatos iki. Anu Kang. Wong joget sing dhuwur kok nyanyi sing Masa wong gendeng iku repot iki. Kok awakmu sing gendang? Masa wong telu ngono Kang rungu kabeh kupinge pepet. Hei, Kang kopoken ku sira kopok ae. Wis aja kekir. Gitu iki ya. Iki mergani lakoni urip iku kudu genyah. Mulane lakone iki mbene genyah jelas. Iki kudu ditotok temenan. Ya. Kaya penolan isun iki lakon iki ya kudu dilakoni dhewek-dhewek. Oh, gitu. Mulane awake dhewe iki kan ana sak jerone kepatian Mojopahit. Warahan ana jerone kepatian Mojopahit. Lare ki soalé lare kami pati genah iki. Ira pati rungu budhek kupinge asem. Arat. Iki ndike durunge mak. Mesake karo momongane dhewe si Bagus Damarula. Alah wis aja pati mikiri Damarula. Damarula lho dipikiri enak demenan ya.
Enak. Kene soro le nulungi. Demarulan enak pacaran. Ya, pernah ngomong jak loro. Kang iki jak ngomong tanya. Jorone awake dhewe kan Demarulan. Saiki kan ning juru penjara. Di penjara kok maksudnya ngerti tau sing jero Paran ta. Apa ha? Kuping ira kan gendeng. Iya. Ngene jelas. Iya. Apa sih? Anggudeg iku kuping ira ya. Ira dicawisi kobai, gancang ombean nang selak adem. ngomong. Kuping adung rengat. Ngomongan kopi ku sapa? Momongane dhewe si Bagus Damarulan saiki lagi anake sak jerone pakunjaran. Innalillahi wa inna ilaihi. Waduh, paran iki kan. Apa ini? Wak jam piro Kang mau sing onone? Kang ngomong sing ngono ku sok. Maksud iki ning dikunci ning jero ruang penjara, ning jero penjara. Arep milu jari ira wis nang mbure ngomong salah sing ngomong salah isun ki ya.